Nah, rek akhirnya ketemu panggon isok tuku klambi bayi sampai anak usia 10 tahun. Setelan kayak ini kiloan. Iki paling murah dan awakmu pasti batik tok lek tuku nang kene. Lho, tuku sakmene akeh. Angger nyoba ae pokoke modele api-api isok tuku kiloan. Halo rek, wis dijamin paling murah. Kapan maneh kamu isok tuku klambi mulai bayi sampai dewasa nang kene ku regone hitungane per kilo lho rek. Pilihane akeh, bervariatif, terus panggone yo jembar ber AC. Dadi enak awakmu blonjo nang kene dijamin bakalan betah. Selain baju bayi, mereka juga menyediakan perlengkapan bayi sing detail dan lengkap koyo ngene rek, mulai dari lahiran. Nah, enake maneh iki tentune info gawe awakmu sing arep golek kebutuhan bayi nang kene hitungane per kilo yo blonjone. Bahkan di salah satu sudut ono sing regone 5.000 per baju. Gini, baju bayi karo baju anak cuman 5.000 tok. Jadi satu baju bayi atau anaknya cuma 5.000 isok tuku per kilo. Nah, mumpung murah langsung ya digas. Kapan mana kan tuku klambi isok per kilo. Kamu gak usah khawatir kualitasnya, tentu nang kini kualitas iku wis SNI rek. Pilihan mereknya nang kini termasuk lengkap sih, ono Babylon, Dokusen, Cosly, Ido, Fully, sampai Calmet rek. Gawe baju anak hingga dewasa nang kini tersedia kaos polos, jaket, celana, baby doll, dan daster. Nah, lek awakmu nang kini custom sablon tidak ada minimal order rek. Jadi awakmu njupuk modelan pengen disablon yo opo nang kini langsung isok ready dadi. Selain iku nang kini yo dodolan berbagai macam hijab polos dan motif sing regone promo murah-murah kayak ngene, pilihan yo lengkap rek. Panggon segede iki mereka juga open reseller dan ono harga khusus lho rek. Wis panggon iki surga serta pilihan paling tepat lek awakmu arep golek perlengkapan bayi, baju bayi sampai dewasa sing pilihane beragam, regone sangat murah. Masih regone murah, bahane nang kini ku alus enak banget rek. Panggon iki duduk gimmick, duduk promo, ancen sak bendinone regone per kilo rek hitungane. Dadi mumpung murah, aku langsung tuku berkilo-kilo koyo ngene. Cara ngitunge delok ditimbang koyo ngene kok bakalan langsung ketahuan harga per kilo nih. Salute maneh panggon parkire jembar dan sing paling penting gratis. Harga per kilo niku mulai dari 190.000 oleh sakmene akeh murah rek. Panggon iki jenenge Rumah Katun, sing kali iki lokasine ono di Jalan HR Muhammad nomor 73A Surabaya. Buka ndek kene ku dari jam 9 pagi sampai jam 9 malam. Gawe awakmu kabeh wis gak usah kesuwen langsung blonjo mrene ya rek gasken.